Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sami sehat sedaya nggih? Awan-awan masang kenal pot mangan tebu milih sing bongko. Ngakune cik prawan tapi bokonge kok wis melorot. Iku tengerane baute cepot. Mulane aja seneng gawe kathok kula. Sampai diongkek ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eling-eling zamane semono wis ndungkap pitung ketiga. Ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan. Wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati. Senadyan kaya apa manungsa mung bisa ngreka lanjongko. Gusti kang paring iti lan seksi kita satremo nglampahi. Ning pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan.
kita sak remok lampahi ning pinggiring bengawan wayah sore sansaya kelingan gawang-gawang esem sahayu gawe sedih hatiku mulane dulur aja gampang dipecah belah sebab akeh provokator sing wis mrejah uga aja seneng nek diadu domba persatuan lan kesatuan aja nganti provokator ngono pancen bebayani ibarat terenggiling api-api mula sing tak jaluk ayo padha mawas diri ojo gampang percaya kabar sing durung canggih uga disebut era global para generasi padha ningkatno pendidikan uga ningkatno kanggo ngadepi era perdagangan bebas masyarakat dituntut bekerja sumber daya manusia kudu sing cerdas supaya enggal terwujud manusia berkualitas.
padha kintir wong tuwa-tuwa sampe gak sempat mikir sebab anak putune padha keterbanjir katik banjire kemaksiatan mudolan mudi saiki wis kebablasan sabu-sabu ganja jare wis kebiasaan masuk diskotik goyang-goyang sing paling prihatin nek wis wayah bengi musala lan masjid sakniki kok tambah sepi ora enek sing gelem padha ngaji tapi sing dipentingno malah nyetel TV katik TV-ne filme malam terakhir oleh ku nonton sampai gak mikir petuk cewek ayu langsung tasir dadak arek kentir awane kadung apes petuk cewek ayu karep kula pengen kenalan tak jawil-jawil gak ngomong mesem dadi senggol barek kanca kula iku ngono kentir kula seneng main ten mriki niki termasuk wong sak dusun padha kompak nekaken ludruk karya baru saben ruah desa saben sedekah bumi sing ditanggap mesti ludruk karya baru niki termasuk sampean niku bersyukur kali Kang Maha Kuwasa liwat hiburan ludruk karya baru niki pun ngestokaken sampean niku sedekah liwat kesenian nyatane sing seneng ora kok wong dusun mriki tok dusun liya-liyane melok seneng melok bergembira termasuk sampean niki eling kali Kang Maha Kuwasa nurut tuntunan agamane dhewe-dhewe nek panjenengan sami eling insyaallah selamat dunya dumugi akhirat Allahumma amin. Muhammadur Rasulullah
panutan Ka'bah yo kiblatku wong mukmin sedulur ayo para umat ayo padha sing eling dunane wis gunjing akeh manungsa iman ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah. Nuwun sewu bengi niki istimewa. Bengi niki karya baru nekakaken bintang tamu saking Jakarta. Lho nggih saestu. Nggih, saking Jakarta asli. Tep. Wedhuse sapa ucul? Nggih nekakaken saking Jakarta. Ariel Noah. Kon nekano tamu teko Jakarta iku sing temen ta. Lah wong sing disiarno ku teko Jakarta. Lah kok sing teko demit ndi? Demit dagangan. Kon ngelono demit ya kon kaya gandrawuh. Lho kon kaya setan. Kon kaya iblis. Kaya blorong. Ya kon kaya istana hantu. Wis go kuno kabeh lha timbal sapa kon? Wis go kuno kabeh. Modelmu ngono ya. Ya gak ngono. Intine kelakuanmu iku kaya kirik. Ya kon kaya pedet. Kon kaya kethek. Ya kon kaya orang hutan. Kon kaya iwak lohan. Kon kaya kebon binatang. Wis go kuno kabeh, kan gak iso balas. Kok pek menangmu dhewe? Ya gak menang ngono dhewe ya karepku dhewe sange apa sih kon niku wong iku didel apa? Jenenge kanca pirang-pirang dina ayo kepengin petuk lho. Kon pirang-pirang dina nanti? Pirang-pirang dina nanti ora tau petuk. Lah aku iku penggawe aku biasa iku ya ngalur nang pabrik dina ya. Dek, ngene lho. Apa? Aku masih gak jual jawil kok sing ngomongnya jual jawil. Kowe kon gak krungu. Gak dublek. Gak dublek kok ya. Kon kok pilih sombong sih iki. Lah apa sombong iku lho gak sombong. Sombong kok sombong. Sombong. Be sombong. Ya syukur nek kon gelem sombong. Ngene lho. Apa? Aku tak was-wasno ya. Kepengin roh. Kon gak nyawang aku lho nggo ngarepmu koclok. Karepku gak ngono. Mau karepmu ngene kok. Ngene lho. Mau aku tau ngono kejelong apa? Kon ku tak tonyo lho ya. Apa sih? Aku kok kepengin roh kapan sih awakmu nang ngene maratuamu, unjung nang ngene marang tuamu. Silaturahmi nang wong tuamu, maratuamu. Kon tak kandhani. Lah apa aku unjung nang ngene maratuwa iku ya maratuwa nang aku sim. Ngocok kan niku. Kana ya maratuwa sing nang aku kudu matur suwun rek. Mestine sing nang nggone maratuwa mantu termasuk awakmu. Silaturahmi karo maratuwa ya ngono. Kon tak critani ya. Anake iku melu aku 20 tahun ya. Melu 20 tahun ya. Wis delunge anak loro ya. Gak matur suwun ta. Melu aku wis tak gaweno omah, mangan yo melu aku. Ngono gak matur suwun nang aku. Omah gedhe kari ngenggoni ya gak tak tarik dhuwit kos-kosan. Kri. Kon niku rabi tancine tukang kos-kosan. Ya gak ngono lah wis bener sih aku lha apa dikongkon yo maratuwa nang aku. Kewajibane. Mantuku nang ngene maratuwa kok iso tambah ngelek-ngelek nomor. Kon tak kandhani, mari ngono aku lha wis mulih sih. Tutuk omah bojoku tak kandhani. Dik, kon saiki jange tak enakno. Mergane kon niku cek gak soro-soro umbah-umbah ya awakmu jate melok umbah-umbah takon golek
pinter Ya iku. pinter aku iku pengen ngano wong wedok Iya. tak kandhani, Dik. Mulane aja susah-susah aja sumpek-sumpek. Kon jange tak gelekno ewang. Oh ya Seneng ya. Keleno pembantu. Terus aku ngene. Jange ewang apa? Jange aku jange melok ngomong jange rabi wayung. Dadan aku dicul wadu sim. Ya apa kri? Ya bener bojomu salah. Wong wedok lho nek dirabi. Wayuh sapa sing gelem? Kon tak kandhani ra wis enak sik kuno wis gak melok umbah-umbah wis tak kongen ngumbah-umbah wong. Oh sik tak kri. Nek wong wedok nang ndi ya nek ditari rabi wayuh ku ya gak gelem kri soro. Lho kon tak kandhani ngono amur-muring aku diusir dikongkon mengkrih-mengkrih sim. Iya. Lah wong aku wong lanang seneng aku dibuang nang embong. Aku ya budal nang embong. Nggo embong kepethuk arek ayu bokong gedhe. Aku kebimbang ngono ta yo aku. Ya apa? Lah ya aku metu teko embong terus ana arek wedok liwat terus aku kebimbang aku ta yo. Ya gak tayo iku jenenge. Lah ya gak tayo. Goblok kon niku. Nek kri. Nandi-nandi ya wong wedok termasuk bojomu. Nek ditari rabi wayuh Ya. iku ya lorok ora wong-wong ya wedok-wedok ngene. Awakmu umpama dadi wedok gelem dadi rabi wayuh. Sapa? Awakmu. Alah yo tambah enak dirabi wayuh iku. Lho iki lho ya apa rek? Enak iku gotong royong lho Lah sih. jaremu. Ya. Saiki umpama kon tak dadekno wedok, Apa? dadi wedok, Terus aku bojomu termasuk aku sing lanang. aku sing apa? Awakmu sing wedok. Aku dadi wong wedok. Iya. Alah ya iso ae. Masalah ngono. Carane dadi wong wedok iku kudu Apa? kudu diperagak. Masih pragane ya padha ae. Oh ya ora ono entuk sakno ono entuk. Apa? Sakno dilalekno. Aja kok gua iki donya iki lek bote ngene iki donya kok gua gak oleh. Ah, sing kaya wedok temen to. Ada dengan mas aku wong wedok kang areng Ngersula. Diapakno iki? Digawe yo. Aku nek gawe ngene mengkorok sim. Yang ini nggo omah ngorek nggo kene diajar markasim rek. Kok ciko bre nggo orek nggo omah. Kon dhewe marai. Apa? Mentem. Ayo. Iki lho digawe temen-temen iki lho, Bri. Iki ana metek dhewe aja kok dodol. Ya lebono dhewe. Aku nu katul ngono ae. Aja muni katul ngono ae. Japane iki to anu japane iki. Lah dikek peteng dah. Aja dijep. Ora. Gak mana kok brodol iki kok. Dalan wis enak kok iki. Kok bau wedi sip kon iku. Lho, saiki ya nek ya apa maneh wong wedok keadaan meteng. Terus apa? Terus nek ditari jange rabi wayuh. Apa gak mangkel dhewe? Gak mangkel. Meteng 7 wulan yo duwe anak. Iya. Sim ngene iki nang gone sawane payu asim. Dodol wedok ngene kok kena. Wis saiki nek ancine awakmu dadi wedok temen ayo Terus apa? praktekno mlaku ning wedok ya. Alah mlaku ya iku wedok yang ngene. Ayo mlaku rene. Mlaku rene. Iku wong wedok wis duwe anak. Duwe anak sito. Nek kira-kira wong wedok duwe anak telu ya, Pak? Duwe anak telu. Oh, gak padha. Apa ada? Nek duwe anak telu ngono. Nek kira-kira duwe anak 8 ya, Pak? Pira sim? 8. 8. Kok gak mana iku sim? 8 ta? Mlakune nek wis dhewe. Ya. Anake kakean becat kabeh. Wis ya.
Saiki awakmu gak ada bobot. Wah. Ya anak Pri. Apa? Tunggu dulu. Ayo. Bayi pitu meteng telu. Sim bayi pitu metem telu iku lho. Wong wedok tah kate brabakno kabeh iku sik. Mas yo gak bayi telu meteng pitu sim. Bayi pitu meteng telu kok. Kok lotrok bae jare. Ngawur. Jeneng yo ngono disengkut ae ya. Saiki Ngudurasa. Oh Ngudurasa. Angen-angen sapa? Menang bojone yo Oh, iya. sekarang yo. Cilanang konang. Yo. Walah. Pantuman wong itu. Walah. Nang wong Kaya lanang. wedok. Oh wedok. Ngono jereng aku pinter. Bisa suara wedok iki rek. Iku suarane demit goblok. Ngono ya. Apa sih? Ikan ngomcali apa sih? Orang-orang. Mosok ya sambat ngono lho, Pri. Sambat wong wedok nek ditinggal wong lanang. Kadang bobot terus wedok anak. Ya apa marek? Oh alah. Ya apa sih? Ngrasakno bobot aku wis Gak tau dadi wedok ya wedok ayam. Ah ngono ngeteng kae. Oh alah. Pirang-pirang hari. Kok pirang-pirang hari. Apa? Pirang-pirang wulan. Om. Bojone gak teko. Apa? Pirang-pirang wulan bojo gak mulai. Kok gak kasihan anakku ini seperti sepatu. Kok seperti sepatu. Aja dianggap sepatu. Oh, Dianggap iki bayi anake dhewe ngono lho. walah gak dianggap sepatu ini sepatu. Anake dhewe. Iya anake dhewe. Beda ibuke ngono lho. Aja nggoda, Dik. Meneng cup-cup saya. Pirang-pirang hari kok gak Kamu ilmu bojone. Oh iya. Mas Bambang. Mas Bambang. Walah Mas Bambang gak pulang-pulang. Nanti aja kok gak eling anake. Bongko lho. Kangen aku ya kangen anake. Gak kangen aku ya kangen anake. Sing kaya sepatu. Aja diucapno sepatune iku. Gak ta. Oh, anak dia. Masih gak eling aku eling anake. Sak pendina awake panas. Tak gawa nang gone dokter sik pancet. Cange disontek yo dome puklek. Lah apa kok nyontek kok sampe dome puklek lho. Nang sepatu wis sik Iya aja dianggap sepatu. gak. Dianggap bayi. Bayi. Bayi mangan jaluk dibilang. Ditulang ketang yo gak arep. Bubur yo gak doyan. Sik tetep nangis ae. Diceceli mbek kaos kaki meneng. Kok temen bayi mangan kaos kaki iku. Apa? Iya bubur. Oh ya, bubur. Bubur sun. Walah Mas Bambang, pulang Mas. Kasihan anakmu iki. Kok teke. Kotok. Teke. Teke. Otok-otok. Mas Bambang. Mas Bambang. Oh Mas Bambang. Sinten niku? Aku bojomu, Dik. Oh Mas Bambang. Bagaimana Mas Bambang? Bayine kok diguwak lho. Ya digendong ini lho, tetep digendong. Kok digendong? Iya. Kok dikempit iku lho. Ya ini lho ki.
Dik. Iya Mas Bambang. Dik Siti. Jenengku Siti Iya, ta. Siti. Mang jare tul kiyem saiki Siti. Kon lah lele ae Sip. Ya, sama Siti. Iya Siti. Loh. Dik Siti. Oh iya Mas Bambang. Aku kangen, Dik. Kangen. Aku kangen. Kang. Aku kangen awakmu, Dik. Aku kangen. Kon yo kangen tak kate nguntal aku kon niku Sim. Saking kangene ngono ki. Wong lanang wis gak wedok lah ngono. Dik, aku kangen bare awak. Oh ya wis kangen yo kangen Mas, tapi aku yo sando karo anak iki Mas. Ojo sengatik mikir anak. Hmm. Aku mulai gak izin. Mbak sapa Mas? Barek wong wedok. Oh alamat sampean bamek wong wedok ta Mas. Yo gak apa-apa Mas, tapi jange lapo. Ora tak gawe pembantu, Hmm. ora tak gawe rewang. Tapi jange tak wayuh. Mas aja wayo Mas, sampean bojo sithik yo gak ngentekno kaya ngene, sampean sik kurang talero bendina Mas. Kepadet tenan aja nemen-nemen Mas. Masih aku ya iso kaya ngene. Kepadet Mas, sampean nemen. Wes. Pisan ae apa? Oh enggak Mas. Aku njaluk tanda tangan tok. Mau Mas aku tetep gak gelem Mas. Gelem ya, Dik. Gak gelem Mas. Tanda tangan nontok ae lho. Mau Mas. Gelem tak gak? Mau Mas aku tetep gak gelem ora piwayo yo gak doyan. Wong situ gak gelem ngentekno kok. Gelem tak gak? Mau Mas. Gelem tak gak? Mau Mas. Ayo, tak gak. Apa sih, Dik? Kone ngamuk kari bak-bok ae. Ya mestine wong lanang kan ngono nek muring-muring. Ngono ah. Ya iya. Wis. Apa? Dadi iku ae mbone iku ae. Hah? Dadi bojone aku sing iku ae. Sing iku. Aku sing dak wong lanang. Oh, awakmu dadi sing lanang. Wis gade kamberan iki kesuwen kon. Kesuwen. Aku sing wedok. Ayo, ana kata-kata. Anci kebacut. Kebacut Mas Bambang ku gak mule-mule. Kok gak kangen anake, Cup ya, Nak? Aja nangis. Anci kebangetan kok Mas Bambang. Muga-muga ndok dalan ketabrak trek. Kok ketabrak trek ya mau bojone dongan ketabrak trek. Wong wedok nek lagi emosi ya ngono. Aja emosi ya kaya aku mang lho, Sim. Kaya awakmu. Cup ya, Nak. Anci kebangetan bapakmu. Ada. Tekek. Ada. Kotok-kotok tekek maneh ngono ah. Kok balen maneh kotok-kotok. Lah sing baleni awakmu dhewe sih. Wong kok iso. Sapa baniku sapa? Sapa baniku? Lho wedone ijen lho omah lek ngono sih Kri. Sapa baniku sapa? Aku dhek bojomu. Oh Mas Bambang. Iya. Aku kangen Mas. Aku kangen. Kangen. Aku kangen. Aku kangen. Kon niku kate nguntir klopo kon niku. Lho wedone kangen ayo ngono sih. Mas. Masih Mas. Mas. Aku mrene mulih mang jange ana karepku, Dik. Karep apa, Mas? Aku jange rabi wayo. Iso gak iso awakmu kudu tanda tangan. Kudu tanda tangan. Kudu tanda tangan. Kudu tanda tangan. Ya apa? Kudu tantangan, Dik. Kate wayu. Iya kate. Ngono dadi wong lanang. Omah. Kok nek napa? Nemen kok iso kaya ngono wong jange digepuk tambah gepuk aku ae. Lah nek ngono aku kok gepuk terus. Ya ngene iki lho, Kri. Ya.
Dadi wong wedok ngono abot. Ya sepurane sih mung awak dhewe ku gak ero beke wong Nabi Wahyu ku enak. Waalaikumsalam. Kok jek ana kene sampean Sim? Apa? Gak nyawat ta? Loh, sapa sing gaene? Ya apa Mukri mati? Mukri. Kok enak-enak ana dalan ae. Kon niku aja Aku lemang ketemu kasari dikandani, Cak Mukri gak ono. Mati. aku iki ngomong Matine iku aduh, gak prono. Kenapa? Ngombe es keleleken gelas. Lho. Ngono lho. Ayo nang budal. Kon niku gak kleru ta. Kleru ya wis. Aku iki mau ngomong-ngomongan barek Mukri ket mang kok sakno. Mati kok. Lho. Dadi aku iki mau ngomong-ngomongan barek Mukri duduk Mukri ya. Iku mono arwahe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwe ben omong-omongan. Mati, Cak. Gila Mukri sih. Lah, aku nggo kene, Gus. Lho, ketok. Ketok. Kowe ketara. Wong mati ambek gak mati ku ketara, Cak. Delon. Gendeng aku niku lho. Lho, Bedane kok. irunge bolongane loro. Mati. Kon tiruan borong loro. Mati peno iku omong-omongan tok. Iya. Ya. Iki supaya gak gentayangan. Masalah ganggu wong sing urip. Ayo didungakno. Iya, iya. Didungani. Oh iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Wis. Lho ngono ta tadi. Siapa? Gak bongkak iki. Ayo didungani secara Jawa. Oh iya, iya. Ana kala teko wetan bali nang etan, ana kala teko kulon bali maneng nang kulon, ana kala teko lor bali Balik ngalor. ana kala teko kidul bali Balik nang kidul. Alhamdulillah Sim, dadi wis gak enggak. Gus, Kon niku nek mati ngomong mati kon. aku si urip, Rek, si urip. Nek kon urip, aku Urip. sapa sih? Agus, Lah iki, Markasim, lah kon Mukri. lho, kon tumo nah. Wong mati ku nyeluk jenenge. Ya dah, mati temen. Lapo aku menyuruh jenengku dhewe mare. Aku sapa ya? Agus, Lah iki, Markasim, lah kon Mukri. lho, tumo nah. Wong urip kok nyeluk jenenge dhewe. Jenenge dhewe. Aja njeluk jenengku, Rek. Aku sapa? Agus, Iki. Markasim, Lah kon. Mukri. Lho. Ya, ketara. Aku sapa sih? Agus, Iki. Markasim, Lah kon. Mukri, Gus. Wis jelas mati. Wis jelas mati kon. Kaya gak mati kok bareng kabeh ya seru jenenge. Si, Delon. Wong mati ambek gak iku ketok. Ketok apa niki benjok ketok? Drijine iku mesti kurang. Kurang apane? Lho, kaya penurip. Jajal 10 genep. Cakep. Siro lupatmo 678 10. Lho, aku. Siro lupatmo 678 10. Jangkep. Delon, Masa sing wis mati. 10. Siro lupatmo 678 Loh. Gus, Mati temen. aku mang proso aku mrene mang jangkep 10 lho, Gus. Aku mang yo jangkep 10 nang warung. Ini lho, Jiro lupatmo 678 10. Markasim, Jiro lupatmo 678 10. Loh, jangkep kan lho. Jiro lupatmo 67. Lah apa itu kok pencolot ya balik nomor ini meneh, Gus. Mati. Mati ya. Mati. Mati. Wes gak jelas, wes gak jelas. Gak jelas. Kok iso ngarani gak jelas nek aku mati. Kok kuwi barang ini Tak takoni. Jenengmu sapa? Mukri, Omahmu ndi? Mojokerto. Anak pira? Loro. Bojomu? Waras. Oh, waras. Oleh untuk. Hah? Mati. Gak pakai kerungu. Aku siapa sih? Agus Lagi? Markasim.
Awakmu apa duwe bojo? Duwe Anakmu pira? loro. Udah sekolah? Oh wis Gus. Kelas berapa? Kelas 3 SMP. Apa ya sekolah cepet-cepet dulu? Apa Gus? Ya berarti gak normal wae tau Masih kanjak karo. Lah apa? Jenengmu sapa? Agus Kuprit, Omahmu? Sidoarjo. Anakmu? 2. Sekolah. Lho sekolah ta? Sing situ. Wis kuliah. Sekolah nanda Gus. Oh, no ITS. Lho. Lho nek kon kepengin ro dulina rono. Lho. Alah, kon niku ganteng-ganteng anakku Ri. Alah, kon dulina rono temen kon. Lah nek karo. Cero bakon bongko ban mbak. Ngene. Ketara. Aja ketara kon niku lho Gus kon. Wong mati ambek gak tau mati wis ketok sih. Sikile lho mek siji. Gendeng aket mang yo sikilku loro Gus. Sik, sikilmu ndi sih? Iki. Lho, siji. Yo iya. Siji. Rasaku mang loro lho Gus. Ndi sih sikilmu? Lah siji. Aku normal wong gak tau mati. Sikilmu Ya tetep pira, Gus? dua, loro. Sik. Lho. Jiro. Sekon? Loro Gus. Wes siji. Iki. Lah, siji tok. Aku lah loro. Sik. Lho. Jiro. Ah, masih aku ya loro. Siji. Loro. Siji. Loro. Kok iso loro ndi? Lah iki lho. Kon isone. Malam ini acara Segap Bumi ini semua permintaan dari panitia. Ya permintaan Cerita Gus. ludruk yo, Jaluan. permintaan, cerita lawak yo, Permintaan. Wong awak dhewe iki sebagai dodolan Iya. tetep dilayani. Iya. Ayo. Eh, Oh. Aku iki goleki, golek sapa? goleki pasik aku. Jange lapo? Nagih utang rek. Kono aja seman-semon lho Gus. Lho. Kono jerik seman-semon. 7,5 juta dhuwitku digo pasik. Lho, pasik ku ya nggo dhuwitku 5 juta Gus. Ngono. Kon rasane gak kena tangan wong liya. Lah apa? Ola apa peno yu? Bah, dhuwitku diutang pasik. Bah nyaur bagak. Lho aku serius ngomong. Pasik iku utang aku 7,5 juta. Ya. Mugri 5 juta Gus. peno? 8 juta. Lah bojone lho gak tanggung jawab. Iku urusane pasik Lah ya awak dhewe geleki ya gak eno Tapi minggat are. gak apa-apa. Nek kepethuk bojone wis Lah apa? ya wis pokoke sing penting kudu tanggung jawab. Kri. Temen aku kadung muring-muring Gus. Kene. Ayo rene. Iki bojone iki. Ya ampun nek ngene iki gak apa-apa, Pak gak kok sauri gak apa-apa. Gak sauri lah apa kan kate lapo. Gak sauri gak apa-apa kok jangan. Kikuk. Gak apa-apa. Pokoke Ngomong sik. bojone pasik Kak. Iya, Cak. Wah, Nang di pasik saiki. Lho, sampeyan takon aku. Ya iya. Wong aku dhewe ya karo kok. Lho iku bojomu lho. Loro nek bojoku, tapi bojoku wis minggat sawuhe iku. 7,5 juta digawa bojomu. Duwe aku iku utang Bang Mekar aku goblok. Duit aku 8 juta bojomu. Iku lho digawa gondol. Ya Allah, Cak, kok sampeyan wong aku kulo 3 tahun gak dibelanjani. Loh, wis ngene gak apa-apa masih arek-arek masih gak sahur gak apa-apa masih aku aja sahur gak apa-apa. Terus 5 juta. Ayo melok aku Nandi, Cak? sama Lea. kon iku gandeng ngakon iku. Wis ngene lan. Kon bojone Pasik saiki gak tanggung jawab perkara utang. Cak Kasim lho gak 8 juta aku 7,5. 5 juta. Aku ana informasi. Informasi apa, Gus? Pasik gak mulai iki saiki ayo melok nang Mojokerto, daerah Mojokerto. Mojokerto ndi, Cak? Nang desa Jetis Ngulon. Nang kono. Iya, Lah, Jetis Ngulon iku ana desa Ndadapan. Pasik ana kono. oh nang name sapa, Cak? Lho paling kene nek gak ana kono ya paling ngelompok nduk rombongan. Ana sing temen kok, Cak. Kan gak wong-wong nggo Aku iki lho ndoleki. Berarti pas iku Sriden nang gone daerah Dadapan nang omahe Mbok Rondo. Lah Lho, iku. name Barondo. Lho, lah aku ya apa, Cak? Nek kepara awakmu ya gampang. Sampai kejeglong, Cak, sandalku. Kaget, Cak.
Bojoku nang Mbak Rondo. Lho, Mbak Rondo, tapi dhek dilungkas mendem dhek. Mendem lho. Lho senengane kan wis kedaluwarsa iku. Wis saiki ya apa? Mendemen. Ya apa, Gus? Enak-enak. Wis, ayo nang dadapan didoleki. Ya, Ayo nduk kono goleki pasik sampai ketemu. sampai ketemu. Ngono. Ayo. Aku melo ya, Cak. Eh? Melo. Melo awak. Melo. Lah aku bojone, Cak. Ya tak gomone bojoku. Kon melo. Melo. Melo, Cak. Kon iku mari ngombe jamu galian ngosek. Iya, entek papat. Nek ngombe kalian rapet. Ngono kuwi. Ayo. Ayo. Melo ya. Ya nek melo ya ayo bareng-bareng rono nang gone apa? Panjen bojone pasik iki bokong-bokongane apik kan. Kok iso, Gus? Temen lho. Iku umpamane duwe anak ngono ya apik. Kok iso, Gus? Lho, contone sapine Wak Ngaderi iku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik-apik kon. Tibae iki bokong kaya sapine ngader iki, Gus. Ya weh, dhisik. Ya. Aku dhisik. Ya. Aku ro katoke ukuran pira ngono ro. Ro, ah. Sumpah ro aku. Gus, Eh. kon iso mikir sampai teko katok-katok barang iki lho, Gus. Masih katok cilik lho sedeng nek arek. Sedeng ah. Kon ro wong dodol martabak iku. Ya ro. Lah cilik sakmene. Sakmene. Dipek. Plek, plek. Wombo. Wombo. Iki yang ngono. Iya. Masih katoke cilik ngono. Cilik. Pek pek dadi wombo terus. Wis, ayo melong goleki kon melong goleki. Ayo. Ayo. Aku gonceng ya, Cak. Gonceng. Gendeng ah. Aku gak iso numpak sepeda dhewe, Cak. Aku ini mau mlaku. Mlaku. Iya. Masalah kok sini-sini kok niku rene mlaku nek iso mlayu wae. Ini lo gur kabeh ya apa? Apaan sing logor iku? Ketombene. Oh, ya wis, dhisik wis. Tantan iki kono lho. Iya iya iya. Lho, kandhani. Suarane mlaku iso kok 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 kok. Ya Gus nyene gembol kodhok 5 iku, Gus. Ayo, nang dadapan. Ayo. uber-uber melarat ae. Nyambut gawe ya ana ya ene, ya sik tetep melarat. Para wangi dodol godhong nang pasar, ya sik tetep melarat. Saiki maneh aku mikirno gayo gak mule-mule. Wong medayo lumrahe ngono ya seminggu ta paling suwe. Wong iki enggak 2 wulan gak mule-mule. Aku iki gak enak dhewe. Kate tak suguhi ya gak ana sing tak gawe suguh. Gak tak suguhi ketok ana dayo. Kok dikerasane kaya pasik iku lho. Ana ndek kene kok dikerasane. Kaya epring ndek mburi ku ditata-tata dosunge gawe apa arek. Aku kuwatir bae stres. Coba tak takonane arek iku ya. Kok munyer ae ngono rene mburi. Sik! Lapo sih kok? Kok cengar-cengor ae. Lapo? Lah kate gak cengar-cengor. Apa? Aku ndelok awakmu kulo sik. Aku ngedang perasaanmu. Lapo? Kan kok dikerasane sih ana kene kok gak mule-mule. Aku biyen lak wis ngomong, Mbok. Aku iki nunut niyup.
Nunut niya. Iya, apa masih gak mulih? Ya aja mulia. Wong aku gak ono sing golek pangan lho. Lah iya wong aku iki gak gopo dayoe. Riko kok gopo. Ya apa iki rek? Aku gak gopo. Iya. Ya aku segopo. Wong aku gak duwe apa-apa. Aku didaye wong akeh kok syukur. Ngene lho, Mbok. Ya. Anane aku rene iki gak mulih iki ya. Utang kuat-kueh. Heh? Utang kuat-kueh. Malah nunut ngiyup. Rasane ono kene gak mulih utange akeh. Lah kok pinter kene wong kene kula gudange wong pucah. Wah. Lah mulane pring-pring tak ketok-ketok iku. Aku macak kaya ngene iki macak andi lumut. Heh? Macak andi lumut. Ada di lumut. Iya. Kon ada di lumut iku lakone ketoprak. Lha iya gak apa-apa, tapi kan andi lumut iku disenengi arek wedok-wedok. Oh, diseneng arep wedok-wedok. Lha iya. Upamane kon arek wedok-wedok mrene Yo. tampa. Lah arep wedok rene ditampa. Iya. Lah terus, Nek lanang nek apa nek lanang? wis gak anu nek ngono wis. Ka apa? Ka oleh. Lanang, yo trimo anae sih kanggo aku. Mbok Rika iku cek tedas ah. Lho ya gak kerikiti gak titik. Iya, apa Rika iku. Nek nyeluk aku aja ngono. Ya apa? Ya gak ngono nyeluk aku cek suwek ngono kok arek wedok-wedok pale. Lah kan Gak kerasan rene. Soal arek wedok nek unggah-unggahi rungono ya nggawa gula, nggawa beras, nggawa lengo. waduh ya bapak sek lek ngono nek kene sampe suwe. Ya. Kanggo sapa iku jenenge berkat? Ya kanggo Rika. Kanggo aku. Ya wis aja mule-mule lek ngono lek daya kok berat. Landani lumut iki nggone nggih mbok rondo dadapan. Dadene Rika sementara tak dadene rondo. Aku dadan rondo. Iya. Nek kok wis rondo sing dadan rondo tambah rondo. Dadi nek nyono ana daya wedok aja nyul aku suwek aja Lah ngono ya apa? Ya digawe gending-gending tak lagu ngene kok lho, Mbok. Ya apa? Nah, Oh, digawe ngono. iya. Putraku si Andi lumut. Wis sarah-sarah sen aku, Mbok ya. Ya, Wis ya wis. rane nyeluk. Ya, ro. Ya apa sih? Ngger putraku Andi lumut Ngono aja. temuruna ana putri gaunggahi. Oh, diceluk ngono ah. Ya, Ya. nek kok ganggahi ya wis ning ngono. Ya, Ya. nenek daya wedok teluka. Ya. Aja nganggo sik nganggo tembang. Ya nganggo tembang, Kamu kanggo lari pasing. wis aku. Ya. Salah wis sawak melarat. Ono maneh dayoe. Kak gelem mule pasik kupat jelem sote dadi andani lumut. Aku mangke ku jange wis gak gelem dadi ngene-ngene iki ya. Sale gak iso ngomong. Apa itu? Loh, monggo. Ya ini kedayan garangan, Re. Monggo. Aduh, kata kelet-kelet kaya kere. Lah napa sih Mbok kula nglaken kula kere? Lah kelet-kelet ngono are. Mbok kula nderek tanglet, Mbok. Ya. Napa niki leres griyane Mbok rondo teladapan, Mbok? Duduk barang datomo. Oh nggih, Mbok rondo domo. Loh. Mbok rondo dadapan. Oh nggih, Mbok rondo dadapan. Awakmu rene kate apa, Bang? Kate narik pendidikan panci. Kula mriki Mbok kajenge menek, Mbok. Mene apa?
Niku lho kajenge sing yoga sampean niku lho. Oh, unggah-unggah. Oh nggih mbak, unggah-unggahi. Unggah-unggah sapa? Niku lho sing namine ande-ande semut. Lho, andi-andi merosot. Oh nggih, ande-ande merosot. Duduk iku. Oh nggih, ande-ande merosot. Andi-andi lumut. Oh nggih mbak, ande-ande lumut. Ya wes nang ngisi kono tak terokno, tapi Napa? nek diterima. Nggih. Ya aja bunga. Oh nggih jelas Nek gak diterima mbak. diterima, ya aja gelo ya, Nduk ya. diterima wong kula gawe tiyang sak iki ya. Kera putraku si andi lumut. Kamuruna anak putri kabungkai. Putrine kang ayu rupane. Perting abang iku kang dadi asmane. Yung biyong kula boten purun. Yung biyong kula boten medun. Peteng abang sisane wong mari nebang. Lho, Nduk, awakmu wis krungu dhewe. Ya alhamdulillah mbak nek kula diterami. Loh. Matur suwun. Kok alhamdulillah. Nggih. Kok awakmu iki gak diterima soalnya karene wong mari nebang. Oh mboten karen tiyang nebang. Karene apa, Nduk? Kene garangan. Karene garangan. Walah. Mriki mbak. Iya, gak boleh, Nduk. Boten sing desa kecil ngoten lho. Oh, iya. Nggih kula tak mriki mbak. Lu gua kono, Nduk. Monggo. Sampeyan sing krekno. Iki sing kerene. Kula nuwun, Mbak. Monggo. Lho kok ayu temen. Pinarak. Mari kedayan garangan, saya kedayan blorok. Tepangaken nami kula Sapa, Nduk? kenteng ijo. Oh, kowe rene kate lapot, Jo. Badhe dibaan. Oh, tibaan. Ngelamar Kang Mas Ande-ande lopot. Ngelak dudu iku. Nggih. Andi-andi lomo. Nggih, ande-ande lumut. Terus manggen teng mriki, oh pun semebar teng pundi-pundi, gantenge wong sak kabupaten. Didelok teko sedotan. Aku penasaran ambek andeng-andeng. Ola napa sih sampean niku? Loh, gak ngono nek awakmu ngapa unggah-unggah ya dadi lomut. Lho gua tak celuk, tapi ini ya ngono. Napa? Nek diterima ya aja girang ya, Nduk. Nek gak diterima ya Nggih aja jelas susah. diterima. Lah apa niku keblek melok niku? Iki ya, kebelak apa garangan? Kon sampean tarekno. Sampean tarekno mesti milik kula, Mbok. Ya tak tarekno lubo. Putraku si handi lumut. Namuruna anak putri kang gaungkai. Putrine kang ayu rupane. Parting ijo iku kang dadi asmane. Yung biyong kula boten purun. Yung biyong kula boten medun. Peteng ijo
ijo sisane wong angon kebo. Lho, Nduk, krungu dhewe sih awakmu. Jarene kemang gak diterima, mboten purun jarene awakmu karene wong angon kebo iya ta? Napa? Karene wong angon kebo. Karane wong angon kebo. Iya. Iya. Loh, iya. Ping loro. Loh, ping loro. Iku ping Tapi tetep kula teng mriki, Mbak. Masih Ya. sak kula mboten trima tetep kula teng mriki. Pun. Ya wis nek ngono. Niki kata sing unggah-unggahi saestu Paket ta. enten sing teko guplong. Ono tekan di mana sama Lea? Guplong. Gupleng. Guplong mriko lho. Itu kiringan nom gupleng ku kan. Iki lho. Ruwat desa Mesisan. Ya. Itu reok, Oh, termasuk awan ono reok iki, Gus. awan reok, bengi lodro. Lodro. Termasuk masyarakat ini kabeh ku Cinta nang kesenian. cinta nang kesenian, Gus. Apa ae tangga. Ngono. Ya. Gus. Gus. Danyangan di Gus, Gus. Gus. Tibake meriah temen Gus. Daerah pedagangan kene kabeh. Wong ndi? Eh. Wah, Gus. Gus. Ayo. Kowe buyuten. Eh, Kowe buyuten. Budal gak adus. Sopo mbakne mangap-mangap kaya malohan. Loh, kenapa? Gus. Le. Iki sapa iki? Apa iki rek? Kula nuwun. Monggo. Niki griyamu ah. Kok grab niki griya sampean nang. Oh, nggih. Niku mbae kenal wae jeneng aduh. Eh, Ana apa? Orang-orang. Iki nyokotake ngono. Iku mbae kenal wae jenengku Peting Ganyong. oh perten ganyong. Heeh. Kowe rene arep apa nyong? Ah, kate duduk konir. Ika, aku mrene mang jauh ganggae kon. Lho. Iku emas ande-ande lumut. Ngene lamar aku trimo kok tak perseni. Perseni apa? Yang arep pinter. Mesan lho. Ah, pasan. Gelem. Ah. Gelem. Enggak. Duple bet. Yo, tarekno mbok yo. Mbok buatel mbok. Mari nang ngene damen-damen iku. Kadasen. Iya, tarekno yo tanteni. Ya. Lu gak kono. Gak iso longgo. Lah ngene peok. Lah. Kontuman ana bokong iso kecantol iku. Putraku sing andi andi lumut. Kamuruna
Yung biyong kula boten purun Gak keliru nyawer. Yung biyong kula boten medun Peting ganyong inggih menika gegere bengkong ngawa-ngawa. Lho ya, Nduk, awakmu gak diterima. Krungu ah. Gak diterima. Dorong, Mbak. Wong mlaku kaya dipatek ngono wae. Nggih, matur nuwun mbae nek lamaran kula diterami. Gak diterima. Soal awakmu wis kaya lentrik. Aku kedorong sampe Loh, gak diterima. Gak Kan iki diterima. doblek ah. Garep, Pak. Arep. Gak doyan, ah. Gak doyan iya. Wis kasih. Aku gak diterima. Dulurku Gak diterima. gak diterima. Iki gak Gak diterima. diterima. Sapa sing katene diterima lho? Pul. Ada apa melo-melo iki? Melo aku mau pentingkah ngono wayu aku palene. Kon nang rene numpak apa? Lho, ya numpak taksi. Diompreng kok. Lah kon numpak apa kon? Oh, aku numpak San Pansa. San Pansa. Dile ta. Ya gak dile sing motor iku lho, San Pansa. Avanza. Ah iya, Avanza. Aku numpak Apa? Elf. Lah kon Iki jenenge sapa iki? iki dulurku, Oh, Mbok. iki dulur-dulur kabeh. Iya. Oh, ya wis tak tondroe. Kon ini kate apa kon mang? Kate unggah-unggahi. Melu unggah-unggahi. Kese, sapa ora diterima. Lah wong aku iki lho, kaya codot ngene codot. Ngene gak diterima kon, mana diterima? Oh, ya jangan salahkan. Tuh, pasti diterima. Ah, wong aku ini gak diterima. Yo kali diterima. Wah, ayo coba. Ora mboten ngedut kabeh. Wis, kene tak tarekno. Nek ngono ya, Nduk. Kok tak tondro dhisik. Nek Condron, umpama kaya iki, kembang, kembang gading, aku mbok. kembang melati, Lah aku, kembang kenongo, lah iso. kembang kacang. Kembang kacang iki upakane ula yo. Oh, bener. Ya wis, Nduk, ya tak tarekno nek awakmu kate unggah-unggahi Kang Masmu andani lumut. Lek diterima ya aja bunga, lek gak diterima aja mangkel ya aja susah ya, Nduk. Putraku si Andi lumut. Kamuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane persekoneng iku kang dadi asmane. Yung biyong kula inggih purun Yung biyong kula badhe medun Peting kuning inggih menika sing kula suwun Nduk, iku ngono minangka rezekimu. Kang Masmu katene mudhun, awakmu diterima. Berarti kita diterima, Mbok. Diterima. Lho, ya apa diterima kan aku. Aja berai. Aduh. Ngedekno ae kok iso angel men lho.
saya temen aku. Wis, ayo kene. Ayo kene sik. Ayo sik kene sik. Kon niku ojo gawe perkara ae sik. Kon niku nyengsarakno kon. Jane kancane kabeh sik. Ya 7,5 juta. 5 juta. 5 juta. Ya apa? Ngene lho, Apa? Rek, ya. Ya wis aku tanggung jawab. Rebutan Nyaur. apa? Iku rebutan apa? Utang, mari utang iki utang iki minggat. Walah, apa perkara utang ae kok gopo. Lah terus? Ya nyaur. Lah iya, Piro kabeh utange? aku 7,5 juta. 5 juta. 8 juta. 20 salah ngono ae. Ya ampun ngono. Nyaur. Iya, Kena sauri ta? Ya gale ono. lho ya gak ya ono ya, mesti bener iku. Wong utang wajibe. Nyaur. Ya ngono ah. Nek kano. Ya semaya. Lah pirang bulan? Ya 10 tahun. Oh, ngawur tok. Wis ngene wis. Ya apa, Gus, kon, ana sepurane kesanggupan, ae. Kak? Wis aku sanggup nyaur. Aku saiki tak ndolek penggawean. Ah. Menenek wis duwe duit tak dedel. Mbon ana kesanggupan Ya. koyo ngene. Terus siapa ya? Ngene. Ayo nang dagangan. Dagangan. Ana acara sedekah bumi. Ya, Cak. Hiburane lodrok kesayangane masyarakat Jawa Timur. Oh, Lo drog apa, Cak? Iku lodrok karya baru.